Ya. Make bineka labeng. Ya. Wis suda saiki ora cincing-cincing. Iya. Demben nang Bandung kae isih cincing-cincing anggere nyuwara lo jarike dunggahke. Ha rampung cakepane iso tekan dhuwur ya. Iya. Lagi. Terus Inumenasun marase kowe iki lek dandan kesusu apa piye to, Ting? Nggih. Hah? Nggih. Ah kok kene putih cengele ireng. Mosok ireng kok, Pak. Ah kok ira ngematke kok sing ngematke wong liya lho ket mau kowe digeguyu mbak-mbak iki. Mosok ta, Pak? Sesuk meneh iki sing apik ora. Iya ya, Pak. Lah wong kesusu ya. Apa? Kesusu. Kesusu. Iya. Wong Banyuwangi namune kesusu. Iya. Ya sesuk nek sing apik ora mau munggah panggung tak matke aku arep guyu. Kok enek sing ganjil lho, Pak De? Apa nih? Kok Mas Solikin ra ono? Sapa? Solikin. Wis kowe rasa ngurusi wiyaga, sing ngurusi wiyaga iki aku. Solikin ora ono iki aku malah tentrem. Mergane wiyagane suda. Iya. Dadi laku bathi rada lumayan. Kok malah tok takokke. Iya. Iya. Diaturke anu apa jenenge Saping Gunung cara Madura. Iya. Iya, Monggo. Wingi mlebune nang nganu rada ketrekal-trekal kok. iya. Saiki muga-muga Bubrah. heeh. Yo, Diaturake. Yo. Diajaman. Yo, radong aku cengkoke piye yo.